berita benar yang dipahami oleh semuanya. Misalnya, oh ternyata Heriu kelakuannya anu. Dan itu diyakini. Dilalah kersane Allah tekan duha sing cerita pertama kayak mau mati. Kan yo raro. Mungkin mboten ngoten niku. Lho, mungkin mboten. Mantun rasan-rasan kepo enak fase khusu mati. Saman kudu ngerti ya, rasan-rasan iku wajib bener beritane. Ya. Barang sing nyebabi mlebu neraka padahal kuwi barang bener jenenge rasan-rasan. Nek ora bener kuwi jenenge fitnah blok. Paham ora? Lek rasan-rasan iku autentik. Makanya dia ngomong, aku gak ngerasani ancen ngono kok. Loh, iya kuwi bener kuwi. Paham ora? Aku gak ngerasani iku pancen ngono kuwi. Mergo pancen ngono kuwi iki jenenge ngrasani. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wonten dalu punika kita saged pepanggihan dalam rangka menyambut bulan suci Ramadan. Kula nggih mboten patek paham carane nyambut niku piye. Nggih, sing paling penting muga-muga pepanggihan iki esuk-esuk dipun ridani kalian Allah Subhanahu wa taala. Lan muka-muka awak dhewe estu-estu dipun paringi gesang sing barokah. Dipun paringi gampil anggene ibadah ubudiyah. Dipun gampilaken anggene pados sangune ibadah. Kula niku sejatose mboten patek ahli nek babagan ngeten-ngeten iki. Nop malih dikei judul menyambut bulan suci. Mestine kabeh supados ngemotaken kula panjenengan sedaya menawi kita badhe mlebet wonten bulan sing sangat istimewa. Yakni wulan Ramadan. Pripun supados kula panjenengan saged nglampahi Ramadan sak sae-sae ini. Pripun amrih kita nggadah persiapan ingkang cekap ngadepi wulan Ramadan. Tapi hakikatul amr, hakikate kita diperintah baik oleh Allah Subhanahu wa taala niku mboten namung Ramadan. Sami mawon badi bulan nopo mawon bahwa kita ini harus menghadapinya, harus menatanya, mengisinya dengan kegiatan-kegiatan yang baik. Cuma wonten Ramadan niku benten sebagaimana mboten usah Ramadan. Contohnya kaya Syaban niki mawon. Syaban ini adalah satu bulan sing diapit kalih dua bulan yang sangat istimewa. Rupane wulan Rajab kalih wulan Ramadan. Makanya di beberapa kitab kita, misalnya wonten kitab Lataifil Ma'arif didawuhaken, suatu ketika Sya'ban niku matur dhateng rasane Allah Subhanahu wa taala, nek Rajab kados ngoten mulyane, nek Ramadan kados ngoten mulyane. Terus nopo istimewane kula ni, artine kula Sya'ban ini istimewanya apa? Sya'ban niku oleh Allah Subhanahu wa taala dipun paringi hadiah nami sebagai Syahrul Quran. Beberapa ulama mengatakan bahwa Syahrul Quran menika adalah Ramadan dan itu pasti, itu paten. Cuman memang ulama-ulama benar-benar mengisi Syaban itu dengan banyak kegiatan positif, diantaranya adalah tilawatil Quran utawa tirasatil Quran.
Kula tasih kapan ya? Mungkin beberapa hari yang lalu. Kula niku kan anu Pak. Lek wulan Sya'ban ngeten niki kan kados tiyang sewibu. Duka niku mulai ini kapan kula mboten ngertos. Tapi sak ngertos kula, kula niku kaya mbendina dijak acara-acara model ngeten niki. Padahal meh sedaya niku nggih kula tolak termasuk acara daluni. Tapi mergo sing nimbali kula niku Mas Heri, ki utang kula kalih Mas Heri niku kathah. Kula wedi. Aku wedi nek ditagih. Mangkane panjen kleru panjen. Senden yang menungso niku kleru. Teng hikam niku di dawuhaken istighasatul makhluk lil makhluk kastighasatil masjun lil masjun. Pancen jaluk tulung menungso iku koyok jaluk tulunge wong seneng suruh penjara, jaluk tulung neng kancane sing bodoh-bodoh mlebu penjara. La al insan niku Abdul Ihsan, menungso iku pancen kaulane wong sing gati. Sampe niku nek digateni wong iku mesti repot ngantisipasine. Lah termasuk kados kula ngeten iki. Kula wis digateni Mas Heri niku ket biyen pun kesel. Mergo akhire nggih kudu manut ngeten-ngeten iki lho. Jan-jan. Lah beberapa waktu yang lalu niku kula sempat maos kitab. Niku wonten dawuh sahabat Anas bin Malik radhiyallahu taala anhu. Mboten sengaja niku wong kula niku teng dalan mergo gak duwe acara terus akhire delok-delok kitab. Delok HP mripat wis mulai kesel. Jajal delok kitab. Delalah pas kula delok kitab niku jek diluk mboten mboro-mboro kula maca. Dawuh sahabat Anas. Kana nasu idza dakhala Sya'ban in kabbu ala masahif faqra'uha. Ulama-ulama kuno para sahabat kala itu ketika sudah masuk bulan Sya'ban, ke padahal ini pun mentek bulan Sya'ban. Pun rada telat asli ini. Niku ingkabu ala masahifa faqra'uha. Maka dia akan fokus habis-habisan untuk ngedep Al-Quran. Ingkibab itu adalah akbalu walazimu, madep fokus wis pokoknya ente-entean ngedep Quran, kemudian dibaca dideres. Bahkan di situ saya sempat baca ada beberapa ulama itu yang biasanya kesehariannya itu di pasar rata-rata ditutup tokone dalam rangka deres Quran. Lah iku Mas Heri gak wani nutup toko mek mergo deres Quran. Wis gak wani mergo nek sampe deres acara iki kene. Acara malam hari ini gak ono. Bukan hanya itu saja. Wa haju zakata amwalihim takwiyatan lidu'afai wal fuqara ala qiyami Ramadan. Dan beliau-beliau biasanya mengeluarkan zakat malnya itu di bulan Sya'ban untuk diberikan kepada du'afa wal fuqara, orang-orang yang benar-benar membutuhkan, supaya semua saja siap menghadapi Ramadan. Mergo Ramadan niku nelongso, Pak. Nek ora patek nyekel duit niku nggih nelongso tenan, wis poso bukane gak jelas. Ada beberapa orang itu yang pede banget ngadepi Ramadan. Awan, ngoten pun mikir, nggo bengi buka apa?
kae dipesen, kae dimasak. Ada yang opo iki sing dimasak kok gak ono opo-opo. Lah, untuk ngantisipasi itu kemudian para ulama-ulama kuno biasanya ngedalakan zakatil amwal menika wonten wulan Syaban supaya tonggo-tonggo keluarga yang kebetulan lemah secara perekonomian menika siap untuk menghadapi Ramadan. Mane wulan Syaban ini wulan sing sangat istimewa. Mugi-mugi awake dhewe kabeh diparingi barokah wonten salebete wulan Syaban. Kula wau nembe dugi dibisi iki jane acara apa to Pak? Nggih anu Gus niki ngadepi Ramadan kalih nggih wonten khole barang. Kula yen badhe kula lek kene lafadz khol niku rada wedi kula. Mergo khol ngurusi mati. Mati peh mati niku nggih gawat to. Saestu. Mati niku mesti, mboten? Sing mboten mesti niku sangune mati. Lho saestu. Winginane niku kula cerita kalih rencang-rencang. Rencang-rencang sing sesat-sesat mboten jelas niku lho. Nggih, bila mergo kula dhewe sesat mesti kanca kula sesat. Niku pun lazim mboten usum tiang apik kekancan kali tiang mboten apik niku mboten usum. Lah makane mergo kula dhewe nggih mboten sae, kanca kula nggih rawat sedaya. Tapi kula cerita wekdal niku. Uang itu sing paling gak iso lan gak pantas ditebak itu mati. Uang loro nemen uang mesti mati. Waras berigas itu ya biasa moro-moro mati. Kalau ceritane wekdal niku wonten setunggale wali asmane Ma'ruf Al-Kahi. Wali top niku Ma'ruf Al-Kahi niku. Suatu ketika beliau dimintai seorang ibu-ibu sesuatu dengan bahasa, jadi ono wong ngemis ramengane, ono ibu-ibu ngemis matur. Kiai cara gamane cara saniki ngoten, kiai kula niki poso kiai. Poso sunah maksude, kula niki poso ya. Tapi kula niku mboten gambar mangke dalu wonten bukonan sing kula maem. Mbok kula jenengan paringi napa ta napa ngoten yai. Kagem kula mangke buka. Digiyet tak kalih Syekh Ma'ruf Al-Kahi. Niki wali top niki. Bu, sampeyan niku wis nglakoni kesalahan loro. Loro salahmu iki. Sing siji, hubungan yang sudah sangat baik yang kamu jalin dengan Allah Ta'ala melalui poso. Nyapa mau cerita no aku? Wong wis api-api poso kene wong roh, kok kowe cerita mbek aku? Sing nomor loro, sampean kok pede men? Nyawamu iku mampu bertahan sampai engko maghrib. Sampean kok pede banget nek sampean iku iso urip sampai engko tekan buka. Kan memang nyawa niku mboten jelas. Kul innal mautal ladzi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Fa innahu mulaqikum. Mati sing jenengan antisipasi sedemikian rupa supaya sampean gak ndang mati. Ya contohnya misalnya kaya wingi usum Covid moro-moro wajah jenengan jenengan sumpeli namel kain dan lain sebagainya supaya gak ndang mati. Ya. Tapi nek pancen wis wayahe mati, lek wis wayahe teko panggah gak kena ditundung mesti sajane mati ini kok biasa-biasa mawon ya mati ae. Permasalahannya terusane ayat itu. Summa turadduna ila alimil ghaibi wasyahadah fayunabbiukum bima kuntum ta'malun. Summa turadduna ila alimil ghaibi wasyahadah fayunabbiukum bima kuntum ta'malun. Permasalahane nek awake bar mati kok gak terus mari acarane. Masalahnya nalika awake dhewe mati kemudian kita disowankan kepada Allah Subhanahu wa taala yang mengetahui segala sesuatu. Kabeh kelakuane awake dhewe mulai cilik sampai mati niku tercatat dengan rapi.
dan semua akan ditampilkan di depan kita. Blas gak iso endo niku masalahe. Ke padahal tiang atau sekolah atau jenengan tukang deh, lewat wajah-wajah jenengan ini wajah-wajah tiang ahli ibadah, betul koyok kulo. Nek kulo niku pancen duka ke. Kulo niku kecelok anak kiai tapi duka kok iso ngeten kulo nggih mboten paham kulo. Mboten duwe wajah-wajah saleh ngoten maksud kulo niku. Kan wajah saleh niku kan keto ya. Aku kok gak duwe belas, aku muskil ya. Tapi ya gak apa-apa lah. Mboten apa-apa, nggih kulo tenang-tenang mawon. Lah bismillah kulo. Ketika kita kemudian meninggal, mati, gak duwe sangu. Ya padha ambek wong urip gak duwe sangu. Wong urip gak duwe sangu. Ya nek duwe kanca Mas Heri sik rada gampang. Nek gak duwe kanca, padha wae wong mati yo ya kadang-kadang gak duwe sangu tapi jek ana ae sing, misale kaya iki masjid, masjid iki ana semakom iki, semakome sapa mbahmu? Nggih, asmane sinten? Mbah Haji Nawawi. Mbah Haji Nawawi. Lah oke. Mungkin ya penak banget nek ngeten iki, ngeten nggih. Sampeyan tau yasinan ora? Jenengan nate yasinan mboten? Nate nggih. Jenengan nate mireng enten ayat inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum. Inna nahnu nuhyil mauta. Allah Subhanahu wa taala akan menghidupkan semua orang yang sudah meninggal. Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu. Dan semua yang kita lakukan sudah Allah tulis dengan baik, rapi, tidak ada satupun yang kelewat. Bukan hanya yang kita lakukan, tapi wa atharahum. Wa atharahum. Asar niku di beberapa tafsir, contohnya kayak tafsir Jalalain mawon misalnya. Tafsir yang sangat populer di seluruh pondok pesantren. Ora-ono ceritane pondok, ora moco tafsir Jalalain. Meh kabeh pondok iku mesti moco kitab jenenge tafsir Jalalain. Niku sak emut kula, niki sak iling kula mawon nggih. Mergo kula niku tangi turu ya ora nyekel apa, ora matelah gak piye. Kula niki kan Jawa Tengah. Omah kula Kediri tapi kula niku berangkat ke Rembang. Jadi kula mriki niku ora mung mampir tok mawon. Asline wau pun badhe endo kula pun sanjang lare-lare. Ketoke gak nutut iki bablas sae. Lah kok ternyata malah nembe medal keng tol pun di papak Pak polisi. Aku kalewati ya wedi dibedil. Ais manut ae. Tengene tafsir-tafsir Jalalain niku. Tengene tafsir-tafsir salah satunya adalah tafsir Jalalain. Seingat saya, Al-Asar itu adalah ma ustun nabihi ba'dahum. Asar itu bukan hanya yang kita lakukan yang dicatat oleh Allah Ta'ala dan akan mendapatkan balasannya, tapi asar. Asar niku saimut kula niku imma hasanah wa imma sayyi'ah. Asar itu adalah apa yang pernah kita lakukan kemudian diteruskan oleh orang lain. Potensinya ada dua, ada baik, ada mungkin. Ini desanya apa jenenge? Ringin Rejo. Nang Ringin Rejo. Kulo sering ngasih contoh. Di Ringin Rejo misalnya mbiyen gak tahu ono tahlilan, gak tahu ono yasinan, gak tahu ono manakipan. Wong pertama kali sengadane yasinan, ngadane tahlilan. Duh, ibu-ibu wis mantuk, wis ya. Duh, mboten napa-napa, saestu pun dalu nih. Ngaji aja suwi-suwi, sepenting muga-muga kabeh dadi wong apik. Sampeyan ngaji suwi-suwi kengaliman malah kiai-kiai bingung malah ya. Bon, cekap ya? Bon mantuk loh. Sama betul pengen mantuk. Lo betul apa? Santai mau, betul apa? Tenang mau. Biasa gue tadi. Kadang-kadang ono kiai ditinggal nih jamaah tersinggung. Kanjeng Nabi ya. Kak cerita nih sih. Kanjeng Nabi suatu ketika khotbah di hadapan hampir seluruh sahabat, tengah-tengah khotbah, moro-moro ono bakul, iku nggawa dangdutan. Ya mungkin cara saiki ya kaya Mas Heri ngono lho. Misale dilalah kersane ngalah duwe ide bagaimana kita enggak jualan di toko tapi jualan keliling. Lepas keliling kuwi nggawa dangdutan. Dadi dangdutan iki pancen wis apa ya sunnah qadimah lah ya. Artinya sudah
perilaku masa lampau, perilaku ket bien, dan itu selalu menarik. Mangane ora usum ana pengajian luwih rame tinimbang. Niku Kanjeng Nabi niku mergo nalika kaya gendang ditabui, musik-musik mulai mengalun dengan sahdunya. Niku Kanjeng Nabi ditinggal kami para sahabat satu per satu, ditinggal Kanjeng Nabi sampai karek wong belasan. Dari sekian banyak itu tinggal belasan orang. Ya sahabat-sahabat top misalnya kayak Abu Bakar, Sayyidina Umar, itu tak senggak wani ninggal. Lintune sahabat-sahabat amatir, santri-santri amatir ngalih kabeh. Niku Kanjeng Nabi nggih. Nggih, biasa-biasa mawon. Makanya nek sakniki ana kiai ditinggal jamaah kok nelongso, menjen kiai amatir. Biasa mawon. Kena malah kaya kula, jenengan mulai kabeh kula nggih bahagia. Kula yakin jenengan iki arep ngaji suwi utawa cepet. Niki mangken suguhan mangane padha. Mboten artine sing disuguhne kagem kula niku lho padha wae. Berkat sing digawane ya padha wae. Dadi lek jenengan ngejak buyar saat iki nggih kula langsung oke. Okay. Aku mau nyeritakne apa sampai lali ya. Wa asarohum. Yakni ma'ustun nabihi ba'dahum. Perilaku apapun, misalnya kayak Mbah Nawawi ngeten iki. Oke. Mergo ana imah hasanah, ada kalanya yang baik. Contohnya yang baik, seingat saya di beberapa tafsir Quran. Niku hasanah niku lek kula mboten supe. Niku ka ilmin allamuh wa habisin waqafu. Ilmin allamuh wa habisin waqafu. Kiai-kiai misalnya sedo kemudian masih meninggalkan keilmuan yang hampir semua orang masih mempelajarinya atau hampir semua ulama masih mengajarkannya, misalnya kados a'immatil madzhab, misalnya kados para sahabat, para tabi'in, keilmuannya walaupun beliau sudah meninggal ribuan tahun yang lalu. Para sahabat ini kan rata-rata pun sewu tahun luweh meninggal. Mengingat hari ini sudah 1400 sekian ya, 1444 Hijriah. Tapi keilmuan para sahabat itu sampai hari ini masih bisa kita ajarkan. Dan ini tetap dari jariah beliau. Utawa, misalnya kayak Mbah Nawawi ngeten iki. Wahabisen waqafu. Ada beberapa tanah sing kudune iso didol kabeh putu-putune, contohnya kayak model ngeten iki. Terpaksa tidak ia jual, terpaksa banget asli ini ya pengen ngedol. Tapi wis mergo dadi wakofan, dadi jariah gak wani ngedol. Selama masjid ini masih digunakan, selama masjid ini masih dipakai untuk ibadah ubudiah kepada Allah Subhanahu wa taala, gawe jamaah, gawe ngaji, gawe deres, gawe kegiatan-kegiatan yang positif, selama itu pula Mbah Nawawi selalu mendapatkan tetesan rembesan ganjarane. Mesti niku. Tapi yo ana kalane sing jenenge asar niku elek. Lek sailing kuning kitab iku lek ngeki contoh niku kata sisi zulmin wa isyaati batil. Kata sisi zulmin wa isyaati batil. Taksisi zulmin itu adalah meninggalkan sesuatu hal yang jelas-jelas melanggar atau hal-hal yang pada akhirnya menjadi kebijakan yang buruk. Bupati itu jadi bupati berapa tahun? 5 tahun misalnya. Podo presiden ya? 5 tahun bupati. Lho kalau dari tahu jadi bupati gak tahu ya. Jadi bupati 5 tahun. Mek 5 tahun jadi bupati, tapi kemudian dia mengambil satu kebijakan yang ternyata sangat buruk bagi rakyat dan masyarakat atau menimbulkan hal-hal yang negatif bagi generasi berikutnya, itu jenenge asar. Bupati ini jabat mek 5 tahun, bar 5 tahun mati, sampai kiamat pokok acara kuwi panggah diterus nih, dia akan selamanya mendapatkan masalah akan itu. Paham betul jenenge maksud kula? Ayo contoh ini mau jenenge apa? Ringin rejo itu orang tahu enek wong dolanan apa misalnya judi gak ono misalnya ngene. Pertama kali mbiyen sapa wong dolanan judi sing akhir iso diterusne sampai saiki. Ning kene gak enek wong dolanan kartu blas misalnya. Gak ono
kegiatan ngono. Kok ono uang pertama kali gawe biyen tenang ae. Uang oleh mati kapan terserah mati-mati yo. Tapi siapapun hari ini yang kemudian dolanan mbuh otok mbuh opo lah terserah. Santai ae. Awakmu ning kuburan mesti tetap dikirimi dosane wong-wong sing dolanan kuwi. Niku jenenge lho, nggih niku pancen ngoten niku. Tak sisi dulmi. Au isyadi batil, isyadi batil. Isyati batil. Mari subuhan misalnya, ambek ngantuk-ngantuk. Misalnya jenengan subuhan, subuhan iki paling ning masjid lho saiki wong. Saiki masjid iku mesti api-api, sega api iku sing jamaah. Masjidnya gede-gede sing jamaah sepi-sepi. Jamaah misalnya mbah bapak-bapak apa ibu-ibu terserah lah. Moro-moro, wis karek mulih tok mari jamaah wiridan donga, mari donga karek mulih mlaku. Ngono iki sempat-sempate lungguh dulu. Terus ngrasani sapa? Lah iya lho ternyata. Ternyata yo sapa misalnya utawa kaji sapa niku ternyata anu Pak, anu. Wis kok iku kemudian menyebar dan menjadi sebuah napa nggih? Mboten tradisi, semacam apa ya? Semacam kabar yang diyakini oleh semuanya. Berita benar yang dipahami oleh semuanya, misalnya oh ternyata Heriu kelakuane anu. Dan itu diyakini. Dilalah kersane ngalah tekan duha sing cerita pertama kayak mau mati. Kan yo karo. Mungkin mboten ngoten niku. Lho, mungkin mboten. Mantun rasan-rasan kepo enak fase khusu mati. Saman kudu ngerti ya, rasan-rasan iku wajib bener beritane. Ya. Barang sing nyebabi mlebu neraka padahal kuwi barang bener jenenge rasan-rasan. Nek ora bener kuwi jenenge fitnah blok. Paham ora? Lek rasan-rasan iku autentik. Makanya dia ngomong, aku gak ngerasani ancen ngono kok. Loh, iya kuwi bener kuwi. Paham ba? Aku gak ngerasani, iku pancen ngono kuwi. Mergo pancen ngono kuwi kuwi jenenge ngerasani. Nek ora bener jenenge fitnah. Ini neraka kabeh ya, cuma anggap gak neraka. Delalah waktu duha mati. Tapi kabar sudah menyebar kemana-mana dan menjadi sebuah keyakinan masyarakat Ringin Rejo. Tenang mawon. Mesti tetap entuk masalahnya akan menjadi sebuah pertanyaan berat sampai akhir yang tidak mungkin dia selamat di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Yen kudu ngerti dawe beberapa ulama kita misalnya Al-Imam Abi Kilabah. Al-Imam Abi Kilabah mengatakan al-birru la yabla wa dzambu la yunsa wa dayyan la yamut fa'mal ma syi'ta fakamata dinu tudan. Albiru layabla, sekecil apapun kebaikan yang pernah panjenengan lakukan, apa ae? Gak usah ngelangil. Misalnya jenengan cedok tanggane, cedok dulure, moro-moro jenengan mesem dan ternyata mesem jenengan itu marem nih. Loh, ono lho wong itu mesem itu mareme gak karuan. Loh, saestu. Yu, Mbak, Bu, mau esem itu kok marem. Niku adalah catatan kecil yang sangat bernilai di sisi Allah Subhanahu wa taala. Enggak mesti, uang itu enggak mesti. Wong kadang uang itu mau sedekahi malah ngamuk-ngamuk yo ono kok. Dadi enggak mesti. Kadang senyuman kecil membuat hal yang luar biasa untuk hubungan bermasyarakat kita. Wes ora angel-angel, kadang-kadang senyuman yang salah di tempat yang salah, di situasi yang salah iso dadi masalah gede yo. Iya, Pak. Lah, iya, Pak. Hah? Kok ora percaya, Pak? Mamu koyo ingkar lho. Kok ora pate percaya kali kula jenengan. Ya gak apa-apa. Iki boten urusan kula. Wa dzambu la yunsa. Satu dosa apapun itu bentuknya. Makanya ulama-ulama ya wae dhewe niku asline mboten nate milah-milah dosa cilik dosa gedhe. Mergo mung gue ulama ya wae dhewe semua hal yang tidak sesuai aturan Allah Subhanahu wa taala iku kabeh kumawani mbek pangeran. Kumawani mbek pangeran apapun itu bentuknya itu besar dan bermasalah.
Kadang-kadang kan wah itu dosa cilik biasa iki diwudoni mari diwu ngentaimu mbek dosa iki lho senggari abot iki. Ngentai lek dosane sih biasa tapi ngentaimu mbek dosa. Kalau pinginane lho ning ngene sapa jenenge? Bagus. Ngene bagus aku cerita. Yo ndelala pas kelingan ae. Mergo kelingan aku cerita bahwa ya Allah ya Rabbi ya Karim, Abdullah bin Abbas menikon dawuh nih ya sahibat zambi la ta'man akibat zambi, wong-wong sing biasa ngelakoni dosa ini usung diomongi gih kulo gih jenengan podo ojo mau anggap nek kiai-kiai gak duwe dosa. Kiai ku mek keto gak ngelakoni dosa iku awak-awakan ini kan rodo kiai dianggap kiai mbek wong dihormati wong ngomong di ngrungokne wong dinut wong ya mergo kelakuan elek gak konangan mek ngono doae. Wong pajak susah banget. Iya, susah banget. Pripun Gus niki? Bagaimana ini kementerian kita ini benar-benar menjadi sorotan pajak hari ini benar-benar mendapatkan musibah yang luar biasa. Tenang Mas, santai Mas. Kementerian liyane iku mek urung konangan mek ngono doane. Nggih, lha nggih to. Jenengan diregani tanggane, dulure, bahkan anak jenengan cek ngregani jenengan karena kepintaran jenengan menutupi semua kelemahan dan keburukan jenengan. Iku mergo gatine Allah taala nutupi kekurangan-kekurangane awake dhewe. Lah tenan kowe mbok sapa wae, Mas yo sapa lah harus gak percaya aku. Pokoke anggere cek menungso, Masya Allah Kanjeng Nabi nu tegas dawuhane. Ma min abdin mu'minin illa walahu dhanbun ya'tadu alfainah ba'dal fainah la yufarikuhu hatta yufarikat dunia. Ma min abdin mu'minin illa walahu dhanbun ya'tadu alfainah ba'dal fainah. Orang-orang wong iman tidak ada satupun mukmin yang tidak memiliki dosa permanen, dosa yang selalu ia lakukan setiap saat. Tobat dosoneh, tobat dosoneh, tobat kumat, tobat kumat, tobat kumat sampai mati. Langitmu kiai-kiai gak mukmin. Padha wae. Wis to, kula apa meneh mek trimo setengah kiai koyo kula barang ngoten. Yalah. Padha wae. Permasalahane mek siji gampang konangan sing siji ora. Ha kiai kuwi dosane ora padha wae mek sampean. Sampean iki paling dosane nyapo, bocah-bocah mau nonton apa nyapo, ndelok apa misale ngono. Ngelakoni apa atau piye kiai gak ngono kuwi. Dosane kiai luwih ngeri, dosane kiai ngeri banget. Dia dosane kiai kuwi istihfaful ghair. Dosane wong salih, dosane wong alim, dosane wong apik iku berat di mata Allah Subhanahu wa taala, menganggap yang lain lebih buruk. Ya Pak Pakde. Mergo kiai kuwi ya jamaah tertib. Ora kaya kowe. Ngaji tertib, mujahadah tertib, wiridan tertib, kabeh istiqomah. Permasalahane metu ka masjid, ya Allah bocah-bocah ini kok ora iso to kaya aku jamaah sing sregep malah dolan. Paham ora? Coba anggap gampang dadi kiai, makanya aku mau dadi kiai. Lah ngono tok wis dosa. Wis hiburane gak patene. Aku mangane kok dadi kiai jan gak siap. Kiai iki lha to saiki lho Agustusan misale moro-moro kelurahan moro-moro nekane utawa kepala desane nekane dangdutan utawa nekane apa konser apa ngene kiai ndelok ora pantes lho. Lha iya Pak, ndelok ya meneng YouTube peh apik ya piye carane ndelok ya ndelok lho bari teng pundi ya iki lha ndelok dangdutan pantes Pak. Kiai pamit neng mall ya gak pantas, mangane aku jeneng moh tenan wis gak aku mending jadi blantik kaya saudara Heri ya. Aku wis mending ngono-ngono kuwi lah tenan aku sawara. Lho pancen iya, artinya masing-masing dari kita ini punya kelemahan sama. Itulah kenapa Allah sangat melarang siapapun menghina orang lain, menghina siapapun mboten saged. Bahkan sekelas ulama-ulama kita selalu mengatakan pokok agar uang nganggep ada orang yang lebih buruk daripada dia berarti dia mutakabir, berarti dia duwe sifat gumede. Padahal dosa pertama senyebabi awai duwe kabeh biayaan tekan dunyo kangelan krekelan tekan dunyo niku dosa nih jenenge gumede.
Kumade mlete. Mlete ngertos mlete jenengan. Sengoso wong wis kabeh wong wis sak ngesore. Lah. Neraka niku tenan. Tapi yo aja suwi-suwi neraka dolan-dolan neraka yo sekawo pola ngopi-ngopi dulu aja suwi-suwi. Panas tenan kabare. Kabare yo kene ra tau yo yo ra pengen. Tapi aku ingin cerita mbek wong-wong. Indonesia, masyarakat Indonesia itu tidak punya alamat neraka. Wong Indonesia kuwi gak duwe bakat mlebu neraka. Cerita kula. Lah saya story, tenan nih, kalau cerita tentang putih-putih panggilan. Kak angen-angen, kak olah-alik, angel wong Indonesia mlebu neraka. Angel, tenan angel mlebu neraka. Sebab apa? Neraka iku sing jaga malaikat. Kenapa kita jenengan demen buat tentang Indonesia? Jenengan tenang buat tentang urip dadi warga negara Indonesia bahagia mboten? Bahagia. Seneng mboten? Artinya culture Indonesia, budaya Indonesia ini menarik mboten kagem jenengan? Nggih to? Neraka mboten Indonesia blas. Mereka apa sing jaga polisi ini mboten kaya polisi-polisi ini awake dhewe mboten kaya saudara Broto, mboten. Niku lho Pak Broto polisi niku lho, mboten. Sing jaga teng neraka niku malaikat. Malaikat itu ternyata sama sekali gak kena dipetung. La ya'sunallah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Tidak pernah meninggalkan perintah-perintah Allah, tidak pernah menghindari aturan-aturan Allah Subhanahu wa taala. Lah awake dhewe kadung wis biasa jenenge dadi wong Indonesia apa wae iki petung. Apa wae petung wis to bentuk apa wae wajib petung. Wis apa wae bentuke. Jenengan nate duwe kentek pengen sedekah mbleh sapi mboten? Ya wis abot-abot lah, mbleh wedhus nate. Idul Adha. Pun niat ya, aku pokoke pengen lah duwe rezeki aku kudu mbleh wedhus sing apik kanggo dadi sedekahku. Tekan pasar petung beranyane. Barang sedekah lho niki. Lillahi taala lho, kanggo Allah taala lho niki. Pak pinten Pak hargane, Pak? 1,5 juta. 1,600 to. Kanggo pangeran lho niki. Kanggo pangeran lho niki. Petung ora? Petung. Wong Indonesia ndak. Lah, kula gambarne koyoke pancen bathuk-bathukane adui gak bakat mlebu neraka. Sebab wis to, paling penak surga. Surga iki akeh petung sian. Akeh petung surga iki. Karena menunya banyak, maka yang dibahas banyak. Neraka iki menune gak ana liyane siksa. Kenek wis. Menune sitok tok, enek yo mek kutok sekali mlebu ngono ngopi ning kono, kowe langsung dicamne cocokan timah, ombenen mulai isuk sampai isuk yo kuwi tok gak ana istirahate. Wis gak ana petunge blas. Makanya kita ini kabeh awake dhewe iki bakate surga. Amin. Bakate, bakate ini. Tapi bakat itu kadang-kadang tidak punya arti. Seorang Messi pun, seorang Cristiano Ronaldo pun, kok kelahiran nganjuk ya gak jadi Messi. Lihat kan? Bakat tanpa keseriusan tidak akan pernah menjadi apapun. Bakat keseriusan tanpa tempat yang tepat tidak akan pernah menjadi apapun. Cristiano Ronaldo tanpa bakat tapi memiliki keseriusan dan dia berada di tempat yang tepat, dia menjadi Cristiano Ronaldo. Messi bakat alamnya sangat luar biasa, kebetulan dia berada di tempat yang tepat, ora patek serius dadine tetap Messi. Ya pancen ngono kuwi. Makanya tempat yang tepat menjadi segalanya. Itulah penting bagi kita berada di tempat yang tepat, berada di tengah-tengah orang yang tepat. Mugi-mugi awal dhewe selalu dijagi kalih para ulama kita, kalih para masyayikh kita, kalih para guru-guru kita diarahaken, lan muga-muga awal dhewe sesuk
diparingi wektu, diparingi kesempatan iso mlebu Ramadan kanthi api, iso ngisi seapi-apike, semua hal-hal baik bisa kita lakukan apapun itu bentuknya. Apapun bentuknya. Kadang wong nyawang Ramadan iso mending tarawih, iso mending darusan, yo ora lah akeh penggawean Ramadan. Semua hal baik yang biasa kita lakukan di bulan selain Ramadan harus kita tingkatkan di bulan yang lain. Wis ngoten tok, harus kita tingkatkan di bulan Ramadan. Mek ngoten tok. Wis mek ngoten tok niku. Pokoknya sampean biasane iku nglakoni apa sing kira-kira apik misalnya. Ya wis terusno ae, ngoten niku mawon. Pun gak usah aneh-aneh. Lawamu ya aneh-aneh, sok-sokan gue gayanan. Sekali Ramadan gayane melek tapi isuk tuh. Lah, enten mboten niku. Gue ya traweh, bareng traweh waya istirahat waya turu gak deh. Panggah ning masjid, mikir di setel bayan langsung bis. Es puan terbantaran salon sampai ganggu tanggane malah masalah paham ba? Tanggane sing kudune iso turu rada awal supaya gak karipan, supaya iso tangi jam piro, iso masakne keluargane malah turu-turu gara-gara kebrebeken salonmu ya iso. Mangkane bondalah. Pokoknya sampean biasane nglakoni apa sing apik mohon ditingkatkan. Dan moga-moga sebelum kita masuk Ramadan sedaya kalepatan lan dosane awake dhewe dimaghfirah kali Allah taala. Dingapunten kali Allah Subhanahu wa taala. Lan muga-muga sepindah malih muga-muga awake dhewe paringi padhang, atine padhang, pikirane padhang. Kabeh diparingi sehat. Sehat yo penting ora sehat bicarane poso. Muga-muga kabeh sehat. Keluargane awake dhewe sehat, anak-anak kabeh paringi waras, lan muga-muga anak-anak awake kabeh barokai guru-gurune awake dhewe, barokai kiai-kiaine awake dhewe, lan muga-muga barokah kelakuan apike sampean-sampean kabeh kuwi, muga-muga anak-anak awake dhewe kabeh dadi wong sing apik, dadi wong sing saleh, dadi wong sing salihah, dadi wong-wong sing ngerti hak-hake anak nggih, insyaallah. Anak niki peparinge Allah taala sing paling berat. Peparinge Allah taala sing paling bungahne sekaligus iso paling nyedihne niku nggih. Anak, muga-muga anake awake dhewe kabeh dadi coba bahasa kitabe istilah qurratu ayun, pengadem-ademe mata. Pengadem-ademe mata jenengan Pak misale kerja mulai injing sampai sonten, basan mulih dugi dalem. Nyawang putrane panjenengan mesem guyu ngoten niku pun kadang teng manah pun kerja kuwesel sedina iso moro-moro ilang tapi nyawang kelakuane anak nu kadang-kadang ora nyapu-nyapu iso kesel kabeh ning awak ya ono ngono iki ya lho nggih mboten nggih ngono iki sing salah sapa bae bapake yo mae salah kabeh. Bahkan di Pulau Sanjang teng, Pulau Minggunan Sanjang, diprotes wong pirang-pirang, Pulau Sanjang. Padahal gue ngomong apa enak itu. Bocah-bocah sing cah cilik-cilik gue, bocah-bocah sing usia-usia SMP, usia SMA, ya cah cilik-cilik gue lah. Apa mana ya bocah samono gue orang patut paham ya. Ya cah SMP, cah SD lah katakan, cah SD, cah SMP gue. Sama nih arep ngelakoni dosa, ngelakonono lah. Tenang aja, iku sing tanggung jawab pakmu. Kuwi iso sing mlebu neraka pakmu santai kowe arep. Niki terakhir niki. Kakei alasan. Aku mergo diprotes mbek wong-wong. Arek kakei alasan. Dawe Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Man razaqahullahu biwaladin fa alaihi bita'dibihi wa ta'limihi. Man razaqahullahu biwaladin fa'alihi bita'dibihi wa ta'limi. Kan awalnya ngatakan ya masyaul muslimin, wong-wong sing do Islam, jenengan Islam mboten? Jenengan percaya kabeh pangeran mboten? Percaya kalih Kanjeng Nabi mboten? Islam to? Oke, dawuh Kanjeng Nabi jenengan-jenengan nek diparingi anak fa'alihi bita'dibihi wa ta'limi. Fa'alihi bita'dibihi wa ta'limi. Kewajiban panjenengan mulang adab, mulang tata krama, mulang ngaji. Wa man adzabahu wa 'allamahu razaqahullahu syafa'atah. Sampean nek iso mulang adab, mulang ngaji, sampean nek enek melesete,
kok sampean duwe dosa sing mesti nyebabin jenengan nyemplung neraka. Tenang, ana anak jenengan sing badhe nulungi. Nali pokok nalika nang donya sempat sampean wulang adab, sempat sampean wulang ngaji. Pertanyaane, jenengan nanti wulang adab kali wulang ngaji anak jenengan mboten? Nate bagus. Pun nggih. Lek kula niku mboten nate. Sebabnya aku gak iso, Pak. Angel, Pak, mulang anak, Pak. Tenan, aku gak iso. Angel, Pak, mulang anaknya angel tenan. Aku gak iso. Mangane nyapa sebabnya anak-anak aku gak pondok nih. Mergo aku sadar, Pak. Tidak ada satupun contoh yang bisa saya berikan kepada anak saya. As-Sawbi, niki dawuh Imam Ghazali. Sampeyan tahu krungu jenenge Imam Ghazali, Pak? Krungu tok lho. Duduk kaji Ghazali bakul bakso. Loh, anak ning Madura iku ana jenenge bakul apa ya lali aku bakul kikil apa ana jenenge iku Ghazali ya. Tapi ki Imam Ghazali, Abi Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali. Niku dawuh ne, asobi amanatun inda walidayhi. Sobi anak niku merupakan tanggung jawab yang sangat besar yang diberikan oleh Allah Taala kepada orang tuanya. Wa qalbuhu at-tahir jawharatun nafisatun syadijah. Hatinya ini masih sangat suci. Cah ciri-ciri niki lho sing babuk-babuk niki lho sing dolanan niku. Atine niki resik banget. Sangat mudah diwarnai oleh warna apapun. Wa khaliyatun an kulli naqsin wa surah wa qabilun li kulli naqsin wa surah. Masih bersih, putih, bisa sampean warnai apapun. Iso mocet apa wae. Wa ma'ilun li kulli ma yumalu bihi ilaihi. Dia sangat mudah tertarik dengan apa yang ia lihat dan apa yang ia dengar. Niku napa sebabe kula niku ngrasa kula niku gak iso mulang anak kula sebabe kula mboten mampu ngomongi, mboten mampu memberi contoh yang baik kepada anak-anak saya. Fa in uwida al khaira wa ulima nasya alaihi wa saida fid dunya wal akhirah. Nek pancen anak-anak awake dhewe niku sing bendina didelok niku barang sing api. Barang sing api. Misale dhewe anggere subuh moro-moro digugah, terus dhewe tangi ndelok wong tuane wis siap kabeh, digendong, diraupi, diwudoni, dijak jamaah, diwarai ngaji sampai rada awan, bar kuwi langsung didusi, bar didusi dibedalne sekolah, mulai sekolah dikongkon jamaah duhur di ternening masjid jamaah berjamaah duhur di kongkon deres ora ketang sa ayat rong ayat berkuwi dijak turu asar digugah maneh diwarai ngaji maghrib dijak jamaah maneh isak dijak jamaah maneh mari isak diwarai disinaoni fa in awida iso ora sampean ngono kuwi makane sampean pede banget termasuk munggoku kok iso ngarani nek sampean iku iso mulang anak ya aku top tenan sampean. Aku gak ngira lek wong ringin rejo sehebat itu. Fa in uwida al khaira nasya alaihi dan ketika itu menjadi sebuah rutinitas nasya alaihi wa saida fid dunya wal akhirah. Nasya alaihi wa saida fid dunya wal akhirah. Kula niku pun rada top lho Pak. Kula niku rada terkenal sampean gak omongi iki. Kak kabari tok. Oh, lu tenan hebat tenan sampean niku asline. Cetok awake dhewe niku pun top-topan. Kula pun koyo ngeten iki. Wis gerang wis tuwek anak kula niku loro wis gedhi-gedhi anak kula niku. Sampai detik niki bapak kula niku mboten percaya blas kali kula. Setiap masuk waktu salat kula di WA dibel. Wis salat we. Wis ngasaran le. Sampai detik iki. Paham enggak? Jenengan ngoten mboten? Kok iso pede ngomong hebat menjenengan angel loh noto anak nih noto anak gak pisan tindul ibu kula niku ibu kula kula wis duwe bojo duwe anak wis gede-gede anak kula niku jere wong-wong ya wis gede cokak sekolah kira-kira wis mari SMA kira-kira cokak sekolah nomor kok gak sekolah gak paten duwe-duwe bapak ibu niku ben subuh ngebel aku gak ngangkat parani teng omahku tangi makane kak putusne gak usah turu bengi daripada digugah ibu mending delok bal-balan lha iya lho angel tenan dadi wong tuwa toh ketelatenane wong tuwa kula
sampai detik niki mboten nyebabi kula dadi wong apik. Panggah sesat ngenten iki modele. Kok iso jenengan ngomong lek gampang lho. Nate, nate pisan tok ya apa gunane? Saman ngerti gak bedane wong apik ambek gak wong apik? Wong apik iku wong sing terus apik. Saman terus apik apa? Sa elek-eleke wong iku mesti tahu apik. Sapa wong paling elek? Awake dhewe. Ngoco. Awake dhewe iki elek-eleke wong. Praktike opo? Nyapa kok awake dhewe elek-eleke wong? Sebabe awake dhewe iki mek wong sing tahu apik. Yen nate nglakoni barang apik apa? Insyaallah nah. Insyaallah nate. Tapi terus apik apa? Lah ya mbuh-mbuhan. Lah wong awake dhewe niku lho. Awake dhewe niku. Salat-salat iki. Sowan ning ngarsane Allah Taala munajat depan ning pangeran. Cethuk wong sing ora didemeni ngono ki iso kelakon rukuk no. Lah gek nyapon dengaran men wong jamaah. Biasane ora tau jamaah, oh jamaah. Tahu ora ngono kuwi? Sowan pangeran, awake dhewe jek nggawa ati sing elek. Coba bayangkan. Orang paling buruk itu siapa? Siapa? Orang paling buruk itu siapa? Kita. Ya kita ini paling elek wong. Dalile apa? Urung iso istiqomah api. Wong api niku api uga angel, sing angel terus api. Api iku gampang ae. Sampeyan tau sedekah apa? Sampeyan tau sedekah apa? Nanti lho. Nanti apa? Ya kita 5500 apa nyapa tahu. Gitu lho. Bapak-bapak itu mesti kan biasanya lewat Jumatan kan anak kotak amal lewat kan tahu tuh pak gitu lah iya kan nate tapi terus-terusan sedekah ngono iki tahu gak sampean ya berat berat padahal sampean gak kabar ya lah urusane sedekah la yadkhulul jannah bakhilu wala hibbun. Niki dawuh Sayyidina Isa alaihi salatu wassalam. Mbah Nabi Isa niku dawuhne sing ora mungkin ngambu ambune surga iku wong loro, bakhilun wala khibun. Tukang ngapusi kambe wong sing bakhil, wong cetil. Nah. Sama lek pas sugih, pas akeh duite, aja mau anggap sampean dadi wong sing luweh loman tinimbang sampean pas gak duwe apa-apa. Mergo jenenge bakhil iku satu di antara dua penyakit sing gak kena ditambani. Sing pertama mundak tuwek iki angel tambanane, paham ora? Sing kedua bakhil, iki gak iso tambani. Bakhil iki gawan, Pak. Bakhil wis kadung mancep, wis. Jangan kan kok sedekah ngetokne duwite dhewe. Enek kancane ngetokne dhuwit kanggo sedekah. Iku jek iso kelakon gek nyapot to. Akeh men. Nah. Wale kadung bakhil ngono kuwi. Muga-muga awake dhewe kabeh duduk termasuk wong sing ngono kuwi. Muga-muga awake dhewe kabeh ditakdirne dadi wong sing loman. Lah, muga-muga supaya awake dhewe iso loman, muga-muga rezekine awake dhewe didadekne akeh mbek Allah Subhanahu wa taala. Awakmu babakan rezeki semangat to ae. Rezekimu sing paling top anakmu. Muga-muga anake sampean kabeh dadi wong sing apik. Pun niku mawon lah kula pun cukup niku pun suwe kula ngomong. Kula mergo gak mergo nyawang jenengan semangat kula. Ah, wonge puwe DPD militan ya. Lah ya kan puwe DPD, wis anak kula katas iki iso. Anake anake sampun pondokno. Pondokno terserah mondok ning ndi ae. Pondok Nganjuk iki akeh tenan pondok Nganjuk iki. Kathah banget pondok Nganjuk. Sampeyan titipne putrane jenengan. Mbah kula niku ngajine teng mriki. Teng Gondang Legi, manten niku teng Mojosari, Nganjuk kabeh iki. Lho saestu. Mas kula niku dalem ing gedhong mriki, endi jenenge? Putane Mbak Zofir, Mas kula gedhong sari nganjuk lho. Ngiso wet sukun. Lha nggih ta? Lha nggih ta kilen lepen ngiso wet sukun. Aku sik kelingan ngene. Kulon kali ngisor wet sukun. Pondok wakeh pondok ning nganjuk iki. Putrane jenengan aja sampai telat pondokno. Masalah sekolah, sampean sekolahne tapi aja lali ngaji ini. Innallaha yabghadu kulla alimin bi umuri dunya tapi jahilin bi umuri akhirah. Pangerane paling gak demen ndelok kawulane babakan donya pintere gak karuan tapi babakan akhirat pekoke ora karuan. Mangane aku mau kaget. Lah iki kan blantik. Lah aku teko-teko iso mau ngimami tahlil kaget tau. Lho, kok apal tahlil kan jago aku. Aku suwi-suwi minder.
aku malah ngiling-ngiling, aku hafal pokoknya ayo tahlil. Lah kancaku hafal tahlil. Bahaya tenan. Blantik ku hafal tahlil batinku. Bagus. Muga-muga ku abeh nyambut gawe ne abek ka adik kabeh paring barokah. Barokah penting barokah lah, bodi dhek akeh penting muga-muga barokah. Barokah niku penak pokoknya, insyaallah lek barokah penak. Barokah niku mundak terus, mundak apike paham ora? Ora kok mundak jumlahe, mundak apike. Lho, barokah lu mesti lho, Pak. Ana uang iku sedina iso entuk dhuwit 500.000, Pak. Bahkan 1 juta atau bahkan lebih. Biasa ngono kuwi. Tapi kadang-kadang iso kalah barokah kambe uang sing manjing paling entuk dhuwit 20.000 kalah. Ana uang iku mulih ning omah nggawa dhuwit 40.000 tapi delalah anake api-api. Bojone ya delalah padang, lawuh kulupan ya bahagia. Lho, enten mboten? Ngono iso ngakak-ngakak. Mangan wong telu bapake, ibune, anake ngakak-ngakak padahal mek kulupan tok gek rada kasinen. Iso bahagia, syukur tenan ngersane Allah taala. Iki mergo barokah, Pak. Dhuwit 500.000, 5 juta, 10 juta atau bahkan lebih. Kadang-kadang wis bojone digawak mulih digawakne sate digawakne soto digawakne sembarang kalir iso malah gegeran enek mboten padahal sampean Pak mulih bojomu gak mesem dengan simetris artine bojomu meseme ora tepak kuwi sate rasane koyo lho iya Pak letenan enak ndi bojomu pas padang mangane lawuh gerih utawa bojomu pas peteng tapi awakmu iso mangan misale kentaki misale apa enak ndi jelas takoki kowe jelas entuk penak-penak entuk gerih lah jelas kuwi awakmu mancing ning kulon ngono moro-moro entuk sepat tapi bojomu bahagia hah lah wong mangane barokah muga-muga kabeh barokah. Pun lah, ngapun tenang ngagung datang sedaya mawon. Mugi-mugi sedaya amal kita dipuntampi kali Allah Ta'ala. Dan mugi-mugi guyon kula wonten dalu niki. Jagungan-jagungan yang awal dewe dalu niki. Mugi-mugi wonten kinolan faedai. Ngapun tenang ngagung. Akhiran walafu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.